Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-mu'allif asy-syairun nadhimu Syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Baca dulu. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika kulli mi'ati ilahaka wal mukhtara idh amara wa walidayka dhawil islami umara faman yuti' rabbahu tanqad lahu jumalul asya wa ta'i'u taha sadah takhara wa kun alal khaliqir razzaqi muttakilan wa musta'inan bihi fil amri tabira man ista'ana bi ghairillahi fi talabin fa inna nasirahu ajzun wa qad khasira watlub ma'alit tuqa warjul makarima min rabbin wa khaf wa kun lil yusri muntazira wa sallimil amra bil maqduri wa arda bima Rabbus sama tuhsab minal kubara wa dawi qalbaka min nahwir riya'i wa min ujubin wa kibrin wa lazim suhbatal fuqara wa sahibis sabra wal ikhlasa fi amalin wa khalifin nafsa wal ahwa wa kun hadhira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Ba'du faqala Syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullah wa sallimil amra wa sallim lan nyerahno sira al amra ing urusan bil maqduri kelawan perkara kang ditakdiraken wardo lan ridho sira bima kelawan perkara qada kang wis netepaken utawa negderaken hu ing ma qada kang wis netepaken utawa nakdiraken hu ing ma Rabbus sama aslinya Rabbus samai tapi karena darurat syair jadi Rabbus sama misalnya dihapus Rabbus sama sapa Allah pangerane langit sapa Allah kang pangerani langit tuhsab mongko dihitung sapa sampean sapa sira ya tosab mangko diitung sapa sira minal kubara iku setengah sangking wong-wong gedhe. Nah niki nggih luar biasa nasihate Syekh Abdul Hamid Qudus. Abdul Hamid Qudus menasihati pripun wasallimil amra bil maqduri. Nggih. Ya pasrahno urusan niku wis apa jare takdire. Nggih, apa jare napa? Takdire. Nah, artine napa? Artine niku nggih. Nah, ana apa-apa nah takdire kaya ngono ya ridho nggih. Pasrah ambek pangeran. Bukan berarti ya kene pasif ngenteni takdir mboten. Nggih. Bukan seperti itu. Nggih.
Ngene sak jelasno bahwa tawakal iki ya bahasan ya kaitan mek tawakal barang. Tawakal iku tetep ana usahane. Lah iki ya teng mriku. Teng mriki sami. Nggih, teng mriki sami. Sampeyan usaha, nggih, usaha semaksimal mungkin. Sing secara zahir iki dianggap apik. Nggih. Sing secara zahir dianggap apik, sampeyan usaha kaya ngono kuwi. Kok berhasil alhamdulillah, ora berhasil gak usah susah nemen. Aja napa susah-susah nemen. Aja susah-susah banget. Nggih. Karena iki nasihate wasallimil amra bil maqduri. Ya pasrahno urusan dengan kelawan napa sing wis ditakdiraken. Ya sing wis ditakdirno kaya ngono kuwi ya wis pasrah wis. Nggih. Ya, tetap usahamu di awal tetap usaha semaksimal mungkin. Kok sesuai dengan yang diharapkan ya alhamdulillah, gak sesuai dengan yang diharapkan wasallimil amra bil maqduri. Wis pasrah ya takdir kaya ngono kuwi engko lan ridho. Nggih. Warda bima qadahu rabbus sama. Ya. Ridholah awake atine niki lho, nggih. Atine kudune ayem, kudune ridho, kudune apa jenenge nerima apa sing wis dadi takdir. Apa sing wis ditentuke ambek Allah Subhanahu wa taala, Tuhane langit. Ya langit ya bumi, Tuhane alam semesta niki. Ya ridho dengan apa sing wis ditakdirke ambek pangeran. Iki angel iki. Nggih. Ya jadi kadang iku akeh wong nggih niku do ngingkari ambekan sing wis ditakdirno ambek pangeran. Nah, apa jenenge? Nah, takdire pas enak ngono iku senenge pol. Ya, takdire enak senenge pol. Nggih. Lah, kadang takdire sing pas gak enak, pas ora enak, nggih. Nah, iku apa pangeran kadang ngono sing ngono. Pangeran iki gak adil. Oh, mosok aku miskin terus, melarat terus. Nah, aku padahal wis ngibadah terus kok isih melarat ae. Kadang ngono koyo ngono kuwi. Itu aja sampai. Jangan sampai seperti itu. Nggih. Ya sing diterima pangeran niku ya kudune diterima. Ya. Nah, jarene guru kula nggih. Ya, delalah kok ditakdirno gak enak. Nggih. Sampean nerima ya takdire koyo ngono kuwi. Ora nerima ya ngrungsang ning ati ya koyo ngono kuwi. Enak ndi? Enak diterima kanthi lapang dada. Nah, apa sing wis dadi takdire pangeran diterima dengan lapang dada. Contoh misal kok ono kejadian musibah, nggih, misal kejadian musibah. Ya. Musibah apa lah? Omahe ambruk, omahe kebakaran, omahe apa lah, nggih. Nah, iku balekno ning takdir. Lah engko nek iso nerima atine iku wis plong wis enak. Tapi nggih nek kok misal isih gak nrimo, iso nyesel banget. Wah, ngene. Nah, iku ada siksaan sendiri, siksaan batin sendiri di hatine. No kados ngoten. Nah, mulane iku abot ya, abot iku. Wong sing nerima takdir niku abot. Mulane iki ganjarane tuhsab minal kubara. Nah, awakmu iso nglakoni kaya ngono kuwi, ridho apa sing ditakdirke Gusti Allah, ridho apa sing dibagikno Gusti Allah terhadap kamu, maka tuhsab minal kubara. Awakmu iki dianggap termasuk wong-wong sing gedhe. Ya, termasuk wong sing gedhe, wong sing mulya. Ya, iku ngoten. Nah, niki sangat apa jenenge penting sekali ya. Karena nggih nek ngerti konsep qada qadar bahwa kabeh niki nggih kabeh yang ada di alam semesta niki wis ana takdire. Ya sampean kudu ngerti iku takdire kaya ngono kuwi. Supaya apa? Supaya nek pas wayah susah, pas wayah ora kepenak nggih kudu balik ning Gusti Allah. Gusti nggih pun kula ridho niki sing jenengan takdirke kados ngeten kula ridho. Kudu ngono kuwi. Karena nggih alam semesta niki ya kehidupane kula sampean niki ya di sing ngatur Gusti Allah. Ya kadang kita kepengin duwe kepenginan nglakoni A misalkan ya
Tapi takdir berkata lain. Ya. Tajrir riyahu bima la tashtahi sufun. Iku kaya ngono kuwi. Nah, ning perumpamaane ning Al-Mutanabbi kata saya. Nah, jadi kami ngerti kapal ndok biyen niku kan gak nggo mesin, tapi nggo apa? Kapal layar. Ngerti kapal layar? Hah? Jadi kapal layar nggunakane nggo angin, ngenteni angin. Nah, itu dikatakan oleh penyair tadi tajrir riyahu bima la tashtahi sufun. Ya, kadang itu angin jalannya ke arah mana itu tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki ambekan kapal, ambekan wong sing numpaki kapal itu. Ya. Pengen ngalor rono ya. Anginnya malah ngidul. Nah, itu tajrir riyahu bima la tashtahi sufun. Ya, kami enggak semua perkara itu iso digapai nggih. Nah, kadang ada yang bisa, kadang ndak bisa. Iku nek sampean gak pasrahno ning pangeran, gak paham konsep qada qadar kok ngene iki stres sampean. Yes, terus yang perlu diketahui ngono. Yang perlu diketahui nggih bahwa apa sing iki sampean ceklit temenan. Apa sing ditakdirno pangeran niku yang terbaik. Apa sing ditakdirno sampean, kanggo sampean iki dari pangeran iki nggih, iku adalah yang terbaik. Di antara pilihan-pilihan lain iku sing terbaik koyo ngono kuwi. Meskipun kadang zahire iki mboten mboten sesuai dengan keinginan, tapi iku sing terbaik. Tahu tak contohno nggih. Nate teng Semarang numpak bis. Sing pertama iki bise nggih kula ketinggalan. Terus awalnya rada grundel. Nah, sepadane niku melok bis kedua nggih. Numpak umbal iku. Umbal numpak bis kedua. Nah, ternyata bis yang pertama kecelakaan. Nah, kadang itu banyak hal sing zahire gak ngenakno, tapi ana hikmahe di balik iku mau. Ya seringnya kayak gitu, memang ada hikmahnya. Pada semua perkara iki takdir iku mesti ana hikmahe. Ada hikmahnya, nggih. Iku mau andai saja kok isih melok menangi sing pertama, ya wassalam wis. Nah, untung melok sing kedua. Nggih, untung melok sing kedua. Ya, iku pertama telat iku rada grundel. Tapi ternyata ada hikmah. Nah, diceritakno. Niki sing cerita Habib Umar kalau ini pelajaran kemarin. Ya, ngaji kemarin beliau cerita, nggih. Ndok biyen niku iki gawe apa mencontohkan bahwa apa sing ditakdirno pangeran niku yang terbaik. Ya, iku sing terbaik, sing paling apik. Nah, ceritanya Habib Umar ndok mbiyen niku ana raja. Raja ini kan biasanya gak ada orang-orang di sekelilingnya para menteri-menteri niku. Lah ana salah satu menterine raja niku pokoke dicurhati apa wae wis ora apa-apa apik-apik, wis ora apa-apa apik-apik. Ya, selalu menanggapi suatu kejadian apik iku. Gak pernah bilang elek, apik iku sing apik iku. Nah, suatu ketika ya, raja ya sering curhat ning tiyang, wis mboten napa-napa sae niku, mboten napa-napa sae. Lah suatu ketika rajane iki mau nggih mripate kena sesuatu akhirnya napa lara dan ora iso delok siji. Gak siji tok, sing sira iso delok. Terus badan niku rajane iki ngomong ning menterine. Menteri sing mau ya, menteri piye iki mripatku kok lara sebelah iki. Ya, ora iso dibuka iki. Terus jari menterine, itu kan punya kebiasaan kayak ngono kuwi. Jadi punya keyakinan bahwa kabeh takdir pangeran niku apik. Nah, mboten napa-napa raja sae niku. Sae are. Lah rajane rada diktator iki. Nggih. Mripatku lara, sae-saeno. Sae piye tah mripatku lara. Akhire rajane iki nggih menyuruh keamanan untuk memenjarakan menteri niku. Iki menteri iki sing ngomong sae mripatku lara iki. Ya penjarakno. Akhirnya dipenjara. Menterinya dipenjara. Rajane ya tetep lara iku mau. Terus badan niku gang beberapa bulan nggih. Rajane pergi ke hutan nawian ya sebagian menterinya kemudian orang-orang di dekatnya raja. Itu kebiasaan apa? Berburu. Ya, berburu di hutan. Itu kebiasaan kayak ngono. Nah, ini berangkat
ya raja, ya menteri-menterine, ya orang-orang sekeliling raja berangkat berburu ning hutan. Lah di hutan ketemu ambekan yang sekelompok yang besar makhluk-makhluk kanibal, manusa-manusa kanibal. Ngerti kanibal? Sing mangan apa? Mangan wong. Jadi sesama manusia kadang dipangani. Sing gak seneng kelompoke dipangani. Akhirnya ditangkapi. Nggih, ditangkap. Termasuk rajane bareng ditangkap. Tangkap. Bareng ame mayoran. Ya. Wah, kinto mangsa banyak ini. Bareng ame mayoran ya iki mau ana ya di kalangan mereka ana dokter dhewe sing nentokno endi sing daging sing apik dipangan, endi sing ora. Dipilih siji. Nah, wong iku mau dipilih. Oh iki apik, iki apik, iki apik. Bareng ketemu ning rajane iku mau didelok. Mripate elek iki. Iki gak apik dagingnya iki, gak enak iki dagingnya. Iki aja dipangan iki. Aja dipangan. Wis kono buak kono. Akhire ora sida dipangan, ora sida dipateni, ora sida dipangan, gak setuju mayoran ya. Raja sing mripate picek siji ku mau akhire dibuak. Bareng dibuak iso balik. Ya balik ning kerajaane. Bareng tekan iku lagi ya wis bar bebas iku ya dibuak iku mau kelingan temenan. Iya aku tahu. Ya dikandani menteri ku apik. Sae niku. Iki apa hikmahe? Ya hikmahe iso bebas saka napa? Saka pakanan ya dipangan wong kanibal niku. Ya terus badhe niku bareng balik nggih. Menterine iku mau dibebasno. Wis bebasno iku menterine. Terus dipanggil. Oh iya, aku lagi nyadar. Ya iki aku mau selamat. Ya gara-gara mripatku ilang siji. Ya pone kok isih ana mripate ya padha melok dipangan ya aku ambek suku kanibal iku. Cerita panjang lebar. Sebab niku ya iki hikmah dibalik apa mripatku lara siji. Saiki tak konanku hikmah ya sampean tak penjara suwe. Ya hikmah sing paling apik apa? Apa sing mbok rasakno? Hikmah sing apik. Jaremu kan kabeh perkara sing ditakdirno pengiran iku apik. Nggih. Hikmahe napa? Terus jare menteri ku mau, hikmahe wahai raja, seandainya kok saya ndak di penjara, aku melok sampean berburu dan aku dipangan sampean suku kanibal. Lah, aku ya alhamdulillah di penjara. Akhirnya gak melok, gak jenengan jak ora dipangan sampe suku kanibal. Iku di antara contoh, nggih. Yang kemarin contohkan Habib Umar kaya semoten. Terus kabeh perkara niki ya di alam dunya niki ya wis ana takdire. Lah takdir iku ya sing paling apik. Bahkan sebagian ulama nggih ngendikan lau aliman nasu ma fil ghaib laqtarul waqi'. Seandainya manusia niki ngerti apa sing ning ghaib, apa sing ning Lauh Mahfuz. Nggih. Jadi ana pilihan iki, dadi pilihan takdir sampean iki ana pilihan A, B, C, D. Nah, iku mereka pasti bakal milih apa sing terjadi. Sing terjadi iku sing paling apik. Meskipun kadang secara zahir niki gak kepenak, tapi iku sing paling apik. Nggih. Jadi seandainya kok dikasih pilihan, ya misal ya sampean ditakdirno kecelakaan misalkan. Ya, muga-muga selamat kabeh nggih. Nah, iku kok misal dikasih pilihan didelokno, iki ana pilihan iki. Ana pilihan sampean iki gak kecelakaan. Ana pilihan iki. Sampeyan bakal kula milih iki lah ra apa-apa sing wis terjadi niki. Soalnya napa? Ya, engko didelok napa jangka panjangnya, oh ternyata iya iki kene selamat, tapi ternyata kono sing luwih nemen. Iki ning kene iki pokoknya sing terjadi iki mau nggih. Ya, memang zahire gak kepenak, tapi engko di belakangnya kebaikan-kebaikan yang banyak. Ya. Jadi seandainya iki mau lawa aliman nasu ma fil ghaib laqtarul waqi', seandainya manusa niki ngerti apa sing ning Lauh Mahfuz, maka pasti bakal milih apa sing terjadi. Ya, sing terjadi niku sing paling apik. Ya, paham nggih? Nah, lagi nggih berdalil dengan takdir. Berdalil dengan takdir niku oleh nek wis terjadi. Paham nggih? Nek wis terjadi. Wis ndelalah gak kepenak
untuk cobaan entah napa iki takdire pangeran ya sing sabar. Ya. Lagi dengan berdalil dengan takdir. Iki wis takdire pangeran. Kayak ngono oleh ora apa-apa. Tapi kok nek durung ya coba dengan dalil takdir. Ya contohnya misal sampean gak seneng ngambil uang, ya muara langsung mbok kuampleng. Lapo aku kampleng. Sampeyan jawab iki takdir. Iki apa? Takdir. Oleh gak koyo ngono kuwi, mboten angsal. Ya mboten angsal. Ya. Engko terus baru dibualis meneh. Lapo bales? Waduh iki takdir pangeran kok. Engko main-mainan takdir ya. Ora oleh nek ngono. Jadi ya tetap untuk yang ke depan yang kita tidak tahu niku kita berusaha semaksimal mungkin untuk melakukan yang terbaik. Yang secara zahir, secara syariat itu yang terbaik. Ya. Kalau misal sesuai ya alhamdulillah, gak sesuai ya ora masalah. Ya sebagian ulama ndok biyen niku nggih nek ada acara teng griyane utawa teng pondoke acara geden. Harapannya kan acara geden, harapannya ya sukses, berjalan dengan sukses. Ora ana udan deres pol. Kok misal ngene iki misal sukses kan seneng. Lah misal gak sukses, ternyata pas hari H pas acara geden niku mau udan deres. Ora ana pengunjungnya sithik pol misalkan. Lah ulama niki iku karena nerima takdir itu sangat sudah luar biasa. Ya, dalam memahami takdir itu sudah luar biasa. Ya ora apa-apa wis. Alhamdulillah, sementing usaha. Aku usaha semaksimal mungkin. Ya Gusti Allah menakdirkan yang lain ora masalah, gak apa-apa. Lah nek gak duwe pasrah kaya ngono kuwi. Susah, stres. Nggih, susah stres. Ya Allah, aku ya acaraku gak gagal banget iki piye iki. Ya dipikir terus sampai stres. Nggih. Sampai stres sampai lara. Nah, tapi nek iso nrimo yang takdir nggih. Niku ya wis kaya ngono wis. Ya piye neh. Iku takdire ngono iku. Nggih. Jadi ora terlalu dipikirkan. Ya wonten salah setunggal guru kula niku nate gadah usaha. Nggih, nate gadah usaha. Usahane niku napa singene ekspor kaya arang, atas arang ya, sing gawe briket niku lho. Ekspor arang ning Malaysia napa ning Singapura. Iku dipasrahno ambek salah setunggal dulure. Dipasrahke ambek salah setunggal dulure. Terus badhe niku biasanya kirim kok dibayar, ngirim dibayar. Sampai di kepercayaan iki wong amanah iki, mitrane sing ning luar negeri ku amanah. Akhirnya barang dikirim ya. Barang dikirim duit ora dibayarno. Kerugiannya lebih dari 1 M. Zaman semono mbok pira ngono saiki lebih dari 1 miliar. Wakeh mboten duwike. Wakeh iku wis. Sing tuku omah, tuku mobil. Ya, kerugiannya lebih dari 1 M. Nah, ketika dilaporno ambek guru kula niku. Terus nek wis ya wis, gampang jawaban. Nek ilang ya wis. Wis piye neh, takdire pangeran ngono kuwi. Kita ndak bisa ngapa-ngapain. Wis ora iso apa-apa. Pemene pengurus ya biayane akeh. Ya apa-apa wis biayane akeh. Nah, maka bagaimana? Ya wis ikut takdire pangeran, ya diterima akhirnya. Diterima dengan lapang dada. Lah koyo ngene iki lho sing harus bisa kita terapkan di kehidupan kita. Ya supaya napa? Supaya ya ati kita tetep ati kuat. Ya aja koyo generasi-generasi saiki. Generasi saiki wis mumet, nggih. Ndek utang mumet. Kira apa pinjam online, pinjol. Ngerti pinjol? Oh, aja sampai nggih. Ya nang internet iku aja sampai. Nggih, bisa mungkin jangan sampai pinjam online. Ora kuat bayar, diteror terus. Nggih. Akhirnya ya pinjem nang nggih judi. Sapa ngerti entuk. Oh, ora entuk. Akhirnya bondo entek kabeh. Ya omah wis didol. Wis entek kabeh gak apa. Mentok-mentok ngendat. Nah, iku gara-gara apa gara-gara smutek, gara-gara stres. Lah wong sing kuat imane ora kaya ngono kuwi. Kuat imane mbalekno ning kabeh perkara ning pangeran. Mbalekno kabeh perkara ning pangeran ning Gusti Allah. Ya iki sedina Gusti Allah. Nggih wis kula tampi. Iku kados ngoten.
Kita semua niki iku padha karo koyo wayang. Sampeyan ngerti wayang? Hah? Koyo wayang. Wayang niki ana dalange, nggih betul. Ana dalange sing ngatur. Iki kapan iki metu, nggih. Kapan iki main. Ya kapan iki kalah, kapan iki menang. Iku wis diatur ambekan dalange. Nah, perumpamaane kados ngoten. Kita niki semua perumpamaane kados koyo wayang. Sing ngatur sinten Gusti Allah. Jenenge wayang iku ora iso ngatur awake dhewe. Aku kudune ngene ora iso wis. Ya. Sing jenenge wayang iki yo nganut dalange. Nganut napa dalange. Nah, iki nggih ngoten kita wis nganut pangeran. Apa jare pangeran? Nggih, apa jare pangeran? Bahkan sebagian ulama nggih. Bahkan sebagian ulama niku ngendikan ya, ana kitab iku jenenge Imam Ibnu Athaillah Sakandari ngarang kitab At-Tanwir fi Isqatit Tadbir. Ya, tentang napa? Menggugurkan keinginan-keinginan, menggugurkan rencana-rencana. Nggih. Nah, iki wong sing makome wis tinggi lah. Nggih, menggugurkan rencana-rencana. Pengen rencana ngene. Ora. Wis apa jare pangeran. Ana sebagian ulama teng niku ing kitab niku ana sebagian ulama nggih cerita nggih wonten cerita ada sebagian ulama niki datang ke Mekah untuk haji wa umrah ngoten. Ditanya oleh orang lain. Rencana sampean balik lewat ndi? Nah, rencana kan iso besok ya. Iku saiki posisi sing jarine aku duwe kebiasaan mbek Gusti Allah gak ngrencanakno apa-apa. Wis engko apa jare pangeran. Napa? Engko apa jare pangeran? Wis gak duwe rencana wis. Gak duwe keinginan iki, pengen iki ora. Apa jare pangeran? Pangeran apa nglakokno aku ning ndi? Melok ngono kuwi. Nah, iki nek level wis tinggi niki. Ya, termasuk kaya takdir ku mau nggih ana kaitane karo takdir. Takdir ditakdirno ning ndi aku wis melok pasrah. Pasrah ridho ya nerima kanthi ikhlas. Pun sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin.